Ayo dek, tabel 13 loh dek. Tabel 13. Bapak Sugeng siang. Sing kersane bapak ibu kok. Hamba Allah. Guys, Sugeng ramu para tamu Pak Depardi. Jogetnya saat ini apa mangke? Mangke. Iya. Pak Demesre sing rawuh. Mung sakmene pungkasane kali katresnanmu wis bejane yen aku ditinggal pepujanku. Pak Demesre durung kenyataan. Mbaknya ini saya Honda Yusuf. Pak Jemen, maka Pak Jemen. Oh, Sunar. Berkah barokah. Mas Dodo. Mung samene pungkasane kali katresnanku. Tiga sekawan. Mung nyatane yen aku ditinggal pepujanku. Barokah Masku. Yen mulane aku ra wis kondo. Aku nestolan ora bonto donya. Man yaktine mung kepranan bareng kang durung kanyatan. Ninggal katresnan. Rizka, kose, ojo kesusu. Mas Mesno wis urung kedare. 12 ke ninggal katresnan. Ninggal katresnan Mas. Anu ben melorot sik makme Pak No. Ben unjuk es sik, kopi sik. Nah, soalnya niku dugi sonten Mas. Dugi dalu pokoknya Mas Mesno. Ben anu Pak No. Le nyiapke ben soyok rodok suwe dadine diengko-engko bae. Om Misno, Om Yadi sak rombongan. Nggih, sugeng rawuh saking Ancol lanjut Mas Min. Keluarga besar Ancol pun dugi sedaya menika Pak Jepin. Pak Sarmo, wah wis komplit pokok iki. Iki juragan kabeh ya Pak No. Wah. Oke siap. Oke, bendahar sih.
Ya bablas ki tinggal katresnan. Mbak ya ini saya suwe aku mundak ya suatu Mas Rudi sing rawuh. Om Rudi juga rawuh. Nang bode-bode gitu ya. Nang bude-bude. Nangis sajroning atiku. Ademo. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ra krasa aku ku Ademo lagune napa? sambat karo sapa. Budi-budi cantik Asuwon riro lan sampai bawah, sampai bawah. mugi Gusti Dede, ya, urut saka kene. Assalamualaikum. Oke, Pak Dise. Ya. Sampai bawah, Dek. Tahu nono, winda nono. Tak tangi, neng bojo ing tresno. Jangan nongko bebasane. Mengkaton-katon seliramu Bude Parti. Lah Bude Parti ta? Bude. Aja lali bude iki. Matur nuwun. Kowe gelem tak sing bude apa ora? Aku tangane bae. Satya satu. Sampai bawah. Sampai bawah. Woi. Orang kaya Pak No. Orang kaya. Orang kaya. Sampai bawah. Bude ngasih sampai bawah. Bude matur Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Matur nuwun. Urut rene. Aku kene. Uti kualat kowe karo uti kualat kowe kok. Uti, nyuwun sewu Uti. Kualat kowe karo uti kok dosamu. Nangis sakjroning atiku. Nangis ketok. Apa sliramu? Nganti Bujuragan sahabat karo sapa bujuragan dijuragan sing rawuh orang kaya. asuwun rino lanang mugi-mugi Gusti njok sangu mak dijabahi mama mama lho gak ngaweli piye to mak bisa kaya Mae bae. nunggu di duke geger Weh, alhamdulillah. Orang kaya. Garwane wong liya Mas. Tahu nono, bindo nono. Tak anteni. Sak bojo ing tresno sembah nuwun. Bareng. Lali janjine Mas. Lali janjine.
Apa? Pak De Ustad masa digoyang. Nah wis maringi lho, Dek. SMS rambalesi. Yen tak telepon malah tok mateni. Matur sembah nuwun. Mangkel aku mangkel yen kepethuk pipimu mesti tak ciwel. Ciwel. Mas Bambang. Sampun. Iya, yang 3 belum. Iya. Tenang, kue kualat karo Uti, sumpah kue kualat. Kualat kue karo Uti. Setunggal kalih 3 dereng. Pak yang De Uti. matur nuwun nggih. Niki lali janjine diputer. Dek Rizka, yang Uti calim. Aku wis ngomong kue kualat karo Uti, kok kue kualat. Yang Uti. Salim sih. Derek muji kita dengan sehat. Pak No. Dirgo Yuswa awet sepuh. Uti, geser sampingnya. Nah iya, maksud ki yo ngono lho, Dik. Bu, nyuwun sewu niki dalem betakne tasih nggih. Kowe iki kok yo ngerti bae lho. Pak De matur nuwun nggih. Sembah nuwun pokoke. Budeku dengan sehat. Semuanya matur sembah nuwun. Ya Allah ayu-ayune Pak No. Cebrang kon kae urung lho, Dik. Ayo rono kae yuk. Sik kae urung ono hilale Pak No. Enak ayo ta wis to. Hilale urung ketok. Ya janjane komeneng ngendi gelagatmu sajak nyumpriani. Ayo rene, Dik. Hatiku sunsun nyebrang. Nyebrang. Untuk keluarga besar Arisan Tritunggal, untuk pembayaran di depan ya, Dek. Iya. Tugas es krim. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nanti lingsir srengenge aneh kene aku nunggu kowe sembah nuwun Bapak nggih Bapak matur sembah nuwun sembah nuwun kita informasikan dulu buat seluruh anggota Arisan Tritunggal. Untuk seluruh anggota Tritunggal, Arisan Tritunggal, untuk pembayaran dimohon di depan nggih, di depan mie ayam. Di depan gerobak mie ayam untuk pembayaran Arisan Tritunggal. Monggo, kowe pas bayar urung Pak No? Oh nggih Pak Sarmo. Nggih, siap. Om Rudi, Bude siapkan nggih. Nah. Senyumnya Om Rudi loh, Dek. Mempesona toh Pak No. Iya tutup. Senyum-senyum wis nyiapne saweran. Ya genah aromane gitu. Ya,
Ya. Janje. Pak No. Iki mesti kok ngomong dasar tuyul. Jegul. Pak Geger genah dasar Jegul. tuyul. Jan-jane kowe neng ngendi. Gelagatku. Kusik. Sajak mbok Kriani. Atiku susah.